Bapak, Ibu, soho sedherek ingkang kinasih dhateng Sang Kristus wonten ing dalem panjenengan sedaya. Soho badhe ngibadah sesarengan kalian kawula. Shalom. Kawula minangka pradataning pasamuan GKJ Gondokusuman Ngayu Jakarta ngaturaken sugeng ibadah dumateng warganing pasamuan. Dumateng warganing pasamuan Gereja Sanes ingkang kersa nyawiji ing pangibadah menika, pradataning pasamuan ngaturaken panuwun. Kepareng kawula ngaturi pirsa saperangan pawartos pasamuan. Bisungsung pangibadah ing dalem panjenengan sedaya arupi bisungsung mingguan saha bisungsung sanes-sanesipun. Tata cara anggenipun nyaosaken dhateng gereja saged dipun waos wonten ing pawartos pasamuan elektronik. Awit kawigatosan saha panyengkuyungipun dipun aturaken agenging panuwun. Makaten saperangan pawartos pasamuan menggah jangkepipun saged dipun waos ing pawartos pasamuan elektronik. Kangge cecawis pangibadah pasamuan dipun aturi jumeneng. Kita sami sesarengan ngluhuraken asmaning Gusti. Seronong repeaken kidung saking kidung pasamuan Jawi angka 30 podo kaping setunggal kanti irah-irahan swawi prokadang. Bapak lan para sedherek ingkang kinasih, semoga pangibadah menika kita sengker kanthi pengaken. Sang Yehuwa ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Ibu bapak lan sedherek ingkang kinasih, kados pundi pawartosipun? Mugi sami rahayu ingkang pinanggih awit berkahipun Gusti tansah lumintu wonten ing gesang kita. Pramila sumangga kita sesarengan ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi ngrepekaken KPJ 30 podo setunggal ulukno pamuji. Ulukno pamuji kanthi terus ing ati. Ingkang sampun kita repekaken kala wau bilih Gusti Allah kang setya lan maha mirah wit sira rinoban berkah.
Katresnanipun Gusti tansah nyagetaken kita supados kita ugi nulodo katresnanipun. Inggih menika nresnani Gusti lan sesami. Kados dene angger-anggering katresnan ingkang kita tampi saking Matius 21 ayat 37 ngantos dumugi 29 ingkang mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresno marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresno ing sapepadanira dikaya marang awak ira dhewe. Mekaten angger-anggering katresnan, kita asring dipun emotaken angger-angger katresnan menika saben dinten Minggu. Ananging kados pundi cak-cakanipun wonten ing gesang patintenan. Menapa kita saestu saged nindakaken katresnan dhateng Allah lan sesami kanthi sampurna. Sumangga kita niti priksa diri kita. Kita sesarengan nelangsani dosa, awet kita ngrumaosi bilih kita dereng saged nindakaken sabdanipun Gusti menika kanthi sampurna. Pramila sumangga kita marek wonten ing ngarsanipun Gusti nyuwun sehipun kanthi repining KPK sekawan dosa gangsal podo setunggal Gusti anganti sira. Kekasihipun Gusti, kita pitados bilih sok sinteno ingkang purun meratobat mesti nampi sih rahmat saking Gusti. Kados pawartos sih rahmat ingkang kita tampi saking Rum 3 ayat 23 lan 29. Merga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan ing kamulyaning Allah lan padha kabenerake kanthi lelahanan awet saka sih rahmate lumantar panebuse Sang Kristus Yesus. Lumantar Sang Kristus Yesus kita pinaringan sih rahmat inggih menika pangapuntening dosa. Pramila kita lumebet wonten ing gesang enggal. Lan ing gesang enggal menika kita dipun berek supados kita nampeni sesami, nampeni tiang sanes kados dene pitedah gesang enggal Rom gangsal 11 ayat 7. Mulane kowe padha tampan tinampanana, padha kaya Sang Kristus anggone uga wis nampani kita kagem kaluhurane Gusti Allah. Gusti Allah sampun nuladani bilih Gusti piyambak sampun nampi kita tiang dosa. Pramila kita ugi kedah nampi sesami kita. Pramila
supados kita saged tansah nelodo kalian Gusti, sumangga kanthi tekating manah kita, kita tansah nderek mring Gusti. Kita sami jumeneng lan ngerpekaken KPK 82 podo setunggal tekating manah kula. Samuan ingkang kinasih, sumangga sesarengan kita lumebet wonten ing pandonga syafaat. Kita ndedonga. Sedaya puji lan panuwun syukur kawula unjukaken wonten ing ngarsa paduka Gusti kawula ingkang Maha Asih. Kawula ngaturaken panuwun syukur awit Roh Suci tansah ngiyataken kawula nglampahi gesang padintenan sacara mirunggan ing mangsa pandemi menika. Matur nuwun awet berkah paduka nyagetaken gereja-gereja lan umat paduka tetep saged mujudaken iman kapitadosan lumantar pangibadah. Paduka berkahi pangibadah ing griya kawula piyambak-piyambak satemah mboten ngirangi semangat kawula ngabekti dhateng paduka. Paduka ugi berkahi rancangan pangibadah kanthi kenormalan enggal inggih menika ing gereja kanthi ngginakaken protokol. Satemah pangibadah mangke dados berkah tumrap sedaya pasamuan paduka. Puji lan panuwun syukur ugi kawula unjukaken awet sedaya berkah paduka tumrap GKJ Gondokusuman. Satemah tansah paduka agem lelados dhateng sesami. Mugi lumantar GKJ Gondokusuman beraksi, saged mujutaken raos peduli lan biantu sesami ingkang nandang kasisahan lan betahaken pitulungan. Kawula ugi nyuwun berkah tumrap gesang bebrayan kawula. Mugi paduka tansah jangkung. Ing kawontenan kados menika, kadangkala kawula ngraosaken mangu-mangu, ajrih lan kuatos. Napa malih nalika kawula ngadepi kanthi kawontenan ingkang winates. Mugi paduka paring pitulungan, satemah kawula kiyat lan gadahi semangat nglampahi gesang. Kawula ugi ndongaaken anak-anak kawula ingkang tasih sekolah menapa dene kuliah, ingkang sampun nampi rapot lan siap sinau kangge normal enggal. Mekaten ugi sedaya guru lan dosen paduka berkahi, satemah saged mucal kanthi saprayoginipun. Duh Rama, kawula ugi ngengeti dhateng sederek-sederek kawula ingkang nandhang karingkian kajasmanen, awit sesakit menapa dene awit yuswa ingkang adi peparing paduka, inggih ingkang samenika karawat wonten ing griya sakit menapa dene ing griyanipun piyambak-piyambak. Nyuwun berkah paduka satemah kesarasan lan kekiatan paduka paringaken. Kawula ugi ndongaaken bangsa lan negeri kawula Indonesia. Paduka berkahi pemimpining negeri kanthi kawicaksanan, satemah saged nindakaken tugas lan kewajibanipun lan dhatengaken katentreman wonten ing Indonesia. Mekaten ugi para dokter, juru rawat lan relawan ingkang berjuang, paduka berkahi kanthi kesarasan lan kekiatan. Mekaten ingkang dados satur kawula dhumateng Gusti. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan kekasihipun Gusti, kita pinaringan wewengan ngaturaken panuwun syukur lumantar pisungsung arta. Kempaling pisungsung arta kita dasari kanthi sabdanipun Gusti saking Rum 12:1.
kang iku para sedulur, mergo saka sih kami rahani Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyalsena badanmu minangka korban kang urip lan suci, sarta kang dadi keparenge Gusti Allah, ya iku pangibadahmu kang sejati. Pasamuan ingkang kinasih, saged ngempalaken pisungsung wonten ing kantor gereja lumantar bidang kehartaan. Ugi saged transfer wonten ing rekening ingkang wonten ing ngandhap. Lan ugi saged lumantar dompet digital ingkang saged ditransfer kanthi nyeken kode QR. Kita sesarengan badhe ngempalaken pisungsung menika kanthi sesarengan ngidung KPJ 172 kalih padha setunggal manungsa nanem wiji. Bapak lan para sederek, semoga kita ngaturaken pisungsung menika wonten ing salebeting pandonga kita ndedonga. Duh Rama kasuwargan, kawula ngaturaken panuwun syukur awit berkah ingkang kawula tampi wonten ing gesang kawula. Samenika kawula unjukaken pamatur nuwun kawula lumantar pisungsung arta. Mugi paduka suciaken satemah datengaken kamulyaning asma paduka. Binerkah ana sedaya majelis ingkang kula wentah pisungsung menika temah peladosan ing GKJ Gondokusuman saged samsaya njangkung tiang kathah. Samenika kawula nyawisaken manah mirengaken sabda paduka. Nyuwun Roh Suci makarya ing manah kawula, temah kawula saged nindakaken dawuh timbalan paduka. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, semoga sarengan kita mirengaken sabdanipun Gusti ingkang kapendhetaken saking Matius sedoso ayat sekawan doso ngantos sekawan doso kalih. Matius sedoso ayat sekawan doso ngantos sekawan doso kalih ingkang mekaten. Sing sapa nampani kowe iku dadi aku sing ditampani. Lan sing sapa nampani aku iku dadi nampani kang utus aku. Sing sapa nampani nabi mergo saka anggone dadi nabi, bakal tampa pituwasing nabi. Lan sing sapa nampani wong mursid mergo saka anggone mursid, bakal tampa pituwasing wong mursid. Apa dene sing sapa aweh banyu kang seger marang salah sawijining wong cilik iki sanadyana mung secangkir, mergo iku sekabatku, aku pitutur marang kowe satemene. Wong iku mesti bakal tampa pituwase. Mekaten sabdanipun Gusti, ingkang rahayu nggih menika sedaya tiyang, ingkang mirengaken pangandikanipun Allah lan dipun gatosaken. Haleluya. Thank you.
sedherek ingkang kinasih, kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti kanthi ira-irahan sumanak dateng sesami. Ngendikaaken babakan sumanak padatanipun asring dipun wujudaken kanthi ekspresi inggih menika mesem guyu. Ananging nalika situasi pandemi corona kados menika, sinten ingkang mangertos ekspresi tiyang sanes ingkang guyu, ingkang mesem? Sanadyan menawi kita ngangge masker, ekspresi menika saged ketingal saking sorot paningalanipun. Ananging tentu kok kraos benten, kraos mboten mantep, kraos wonten ingkang kirang. Pramila, wonten masker ingkang saged ngetingalaken ekspresi. Kados masker ingkang dipun agem dening Wali Kota Solo inggih menika Bapak FX Hadi Rudiatmo. Lajeng masker ingkang dipun agem dening Pak Tito Karnavian, Menteri Dalam Negeri. Lan mboten purun kalah Pak Ridwan Kamil inggih menika Gubernur Jawa Barat ugi ginakaken masker, malah maskeripun masker gambar Syahrini. Wah, kados pundi Bapak Ibu? Tentu tujuanipun kajawi nglindungi saking virus corona, ugi mujudaken ekspresi sumanak. Lan tentu kemawon supados menawi dipun foto ketingal sae. Ibu Bapak lan para sederek, ananging menopo sikap sumanak menika saged dipun selimur ngagem masker. Sumanak menika mboten namung ngendikaaken babakan mesem guyu, babakan ekspresi wajah, ananging ugi sikap. Kados pundi sikap kita nampeni tiang kanthi akrab, kados pundi sikap kita nampeni tiang sanes kanthi tulus, kanthi ikhlas. Pramila mboten sedaya tiang menika saged sumanak. Awit menapa? Awit asring sanget penampilan menika dados ukuranipun tiang dipun hormati menapa mboten. Kathah tiang ingkang purun sumanak dateng tiang sanes, awit tiang menika ketingal sae. Tiang menika terkenal tiang ingkang sae, tiang ingkang paring bantuan, napa malih tiang menika berjasa. Tiang menika sampun nindakaken kasaenan wonten ing gesang kita. Koso wangsulipun tiang ewet sumanak dateng tiang ingkang dereng dipun tepang. Utawi nembe mireng kemawon cariyos tiang menika kok mboten sae, lajeng kita mboten saged sumanak. Asring langkung gampil kita sumanak dateng tiang sacara penampilan ingkang sae. Kosok wangsulipun kita ewet sumanak dateng tiang ingkang penampilanipun sawontenipun. Sikep sumanak namung kita wujudaken dateng tiang ingkang miturut kita pantes nampi. Kita supe bilih kita sampun nampi sih rahmat saking Gusti. Kados pundi panjenenganipun kersa ngetingalaken sehipun dateng manungsa nalika manungsa tasih kawengku dening dosa. Pasamuan kekasihipun Gusti ing Matius 10 ayat 12 ngantos 12. Sikap sumanak menika dipun wujudaken kanthi sagah nampeni tiang sanes lan maringi bantuan dateng tiang sanes lang tiang alit ingkang datengi kita. Nalika Gusti ngutus para sekabat kagambaraken wonten ing ayat saderengipun kados dene wedhus gembel ingkang wonten ing satengahing asu ajak.
ketingal alit lan boten gadahi daya. Pramila sok sinteno ingkang kersa nampi para sekabat kanthi sumanak lan maringi menapa ingkang dipun betahaken sanadyan namung toya sak cangkir. Gusti ngendika bilih piyambakipun badhe nampi pituwasipun. Sepinten anggenipun purun sumanak Gusti badhe paring ganjaran. Pasamuan kekasihipun Gusti minangka para sekabatipun kita ugi tinimbalan. Mboten namung ngraosaken sumanak saking tiang sanes. Ananging kita ugi tinimbalan supados kita nggadahi sikap sumanak dateng sedaya tiang. Inggih tiang ingkang purun nampeni Gusti. Menapa dene tiang ingkang wangkot manahipun lan mboten purun nampi kita. Kita mboten pareng pilih kasih. Sumanak namung dateng tiang ingkang sugih. Sumanak dateng tiang ingkang nggadahi jabatan. Sumanak namung dateng tiang ingkang nggadahi kuwaos. Ananging ugi dateng tiang alit, tiang popo, tiang ingkang boten dipun urmati, tiang ingkang dipun singkiri, kita kedah nggadahi sikap sumanak. Ibu bapak lan para sederek, sikap sumanak menika boten betahaken ragat kathah. Contonipun menawi wonten bis, wonten ingkang sampun sepuh, kita lenggah lan piyambakipun jumeneng, kita saged ngaturaken kursi menika dateng tiang sepuh menika. Kita saged sapa aruh, kita saged nindakaken sopan santun kalian sinten kemawon menika sampun salah satunggaling wujud alit nindakaken sikap sumanak. Menika ugi ingkang dipun tuladhakaken dening Gusti Yesus Kristus nalika Gusti Yesus Kristus rawuh wonten ing donya. Gusti Yesus sampun paring tulodo lumantar peladosanipun. Nalika kathah tiang sami keluen, Gusti Yesus paring tetedhan. Nalika kathah tiang ingkang sambat, Gusti Yesus paring pitulungan. Menapa kita ugi sagah? Minangka pendherekipun kita nulodo Gusti nggadahi sikap sumanak. Pasamuan kekasihipun Gusti, Gusti sampun nitahaken kita kanthi perangan-peranganing badan. Perangan-peranganing panca indera. Nalika kita tasih kawengku wontening dosa, kita ngginakaken perangan-peranganing badan lan panca indera kangge mburu nepsu kita piyambak. Ananging sakmenika kita sampun dados pendherekipun Gusti. Ingkang kita tindakaken kedahipun kosok wangsulipun. Kita ginakaken sedaya peranganing badan lan panca indera kita kagem kamulyanipun Gusti inggih menika nindakaken sikap sumanak. Gusti sampun nitahaken mripat supados kita saged ningali. Rikala kita tasih kawengku ing dosa, mripat kita gunakaken, kita ginakaken kangge ningali perkawis ingkang boten sae kangge mburu nepsu kita piyambak. Ananging sasampunipun kita nderek Gusti, monggo kita ginakaken mripat kita kangge ningali kahananipun tiang sanes. Kahananipun sederek-sederek kita ingkang nandang kasangsaran. Satemah saking riku kita badhe lajeng gadahi krentek supados kita saged mbiyantu sesami. Mekaten ugi Gusti sampun nitahaken kuping kangge kita. Pramila kita saged mireng. Napa ingkang sami kita pireng ing sak lebeting gesang kita. Kedahipun kita ginakaken kuping kita kangge mirengaken pasambatipun tiang sanes. Satemah kita saged paring ugi bantuan, paring ugi pitulungan.
Gusti ugi sampun nitahaken tutuk wonten ing diri kita. Supados kita saged matur perkawis-perkawis ingkang sae. Menapa tutuk kita sampun kita gunakaken kanthi sae? Dadosaken berkat tumrap tiyang kathah. Matur tembung-tembung ingkang positif. Tembung-tembung ingkang datengaken semangat lan krentek. Napa kita ugi sampun ndongaaken tiyang ingkang kasisahan. Pasamuan kekasihipun Gusti, Ibu Teresa ngendika. Ing pungkasaning gesang manungsa, kita mboten dipun adili kanthi ukuran sepinten gelar ingkang kita gayuh. Sepinten kathahipun arta ingkang kita gadahi. Lan sepinten perkawis ageng ingkang sampun kita tindakaken. Ananging kita badhe dipun adili kados dene sabdanipun Gusti. Nalika ingsun kerapan apa sira nyaosi dahar ingsun. Nalika ingsun kasatan apa sira nyaosi kang kanggo ngunjuk. Nalika ingsun neneka apa sira nyaosi palereban. Nalika ingsun kalukaran apa sira ngagem-ngagemi ingsun. Nalika ingsun gerah apa sira niliki ingsun. Nalika ingsun kinunjara apa sira mara nemoni ingsun. Sepira kang sira tindakake marang salah siji saka sedulur-sedulur ingsun kang cilik dhewe iki iku sira tindakake kagem ingsun. Pasamuan kinasih, menapa sikap sumanak tansah kita wujudaken wonten ing gesang kita? Menapa kita tetap sumanak nalika tiang sanes bales tumindak sae ingkang nate kita wujudaken kanthi sikap mboten sumanak? Sumangga kita mboten nglokro. Minangka pendherekipun, sumangga kita nulodo Gusti. Saya ulang ya, dari sepira kang sira tindakake marang salah sijining saka sedulur-sedulur ingsun. Dari situ ya, iku sira tindakake kagem ingsun. Pasamuan ingkang kinasih, menapa sikap sumanak tansah kita wujudaken wonten ing gesang kita. Menapa kita tetep sumanak nalika tiyang sanes mboten sumanak kalian kita. Lajeng napa ingkang saged kita tindakaken? Sumangga kita mboten nglokro. Minangka pendherekipun Gusti, sumangga kita nulodo Gusti Yesus. Ngantos dumugi pungkasanipun Gusti tansah sumanak dhateng manungsa. Pramila, monggo kita ugi sumanak dateng sesami. Gusti berkahi kita. Amin. Kita lumebet wonten ing wekdal ening. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing pandonga. Allah ingkang maha mirah, matur nuwun berkah paduka lumantar sabda paduka. Kawula dipunemutaken bilih minangka penderek paduka, kawula kedah nulodo menapa ingkang sampun paduka tindakaken. Pinaringana kasagetan temah kawula saged nggadahi sikap sumanak. Awit sumanak datengaken katentreman. Awit sumanak datengaken kerukunan.
Kasagetna kawula nindakaken sabda timbalan paduka. Matur nuwun dhumateng Gusti, wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucalaken donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucèaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Soho paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula ingkang ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda. Ananging sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng salami laminipun. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sikep sumanak saged kita tindakaken kanthi tansah kumandel dhateng Gusti. Kita sesarengan jumeneng lan kita ngrepekaken KPJ 106 pada setunggal amung kumandel iku. Pasamuan ing sedaya abad ing salumaing bumi sumangga kita ngucapaken pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib, nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun mungu malih saking antawisipun tiang pecah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga sarengan kita nyawisaken manah kita, kita nampi berkah saking Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus, saha sehipun Gusti Allah, tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wontena ing panjenengan sedaya. Amin.